Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa dhurriyyatihi wa hadratil ya Abdul Halim Syekh wa hadratil Syekh Muhammad Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sayma qala at-tasiyatu kang nomor 9. Iku qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu utawi biro-biro wong kang mati syahid iku sab'atun wong sababe dekne mati syahid ya itu. Sebagaimana siwal matuli kang seliyane dipateni bisa bilillahi krana merjuangake agama Allah. Dalam tanda kutip 7 perkara ini berbeda dengan sabilillah yang berbentuk jihad. Ail ikla'i kalimatillahi krana ngagungake asmane Allah. Ini berbeda dengan syuhada sing jihad fisabilillah. Tapi 7 perkara iki wong sing matine mergo 7 perkara iki termasuk syahid. Sing pertama, mati syahid itu dalam sakiran so nganti salah paham, nganti salah pemikiran dan terakhir pemahaman sing keliru, pemahaman sing salah. Al-Maktunu yo pertama, al-maktuni yo pertama wong kang lara wetak. Orang yang sakit perut sampai menjadikannya meninggal dunia. Ai alladzi tegese wong yang tukang mati sapa. Alladzi bida'il batni kelawan lara wetak. Sebab lara wetak ka istisqain kaya dene mutah-mutah. Mudah saking wakai nganti lemes, nganti ora nonton ogone nganti ilangnya wakulan jin lan lorong mules. Baik, berupa alat pencernaan, loro tipes, atau penyakit-penyakit sing gampang dideteksi jurusan ini berarti lorone loro bodi, tipes, loro lambung, utawa loro usus. Kawasal liyane sing berkaitan dengan alat pencernaan. Al-maktun fisabilillah. Misalkan ono tonggomu, ono dulurmu, delalah kok penyakite kuwi weteng, penyakit pencernaan. Nanti dekne nanti kuwi termasuk sabilillah. Syahidun iku mati syahid. Kedua wal ghoriku lan wong kang kelem. Wal ghoriku lan wong kang kelem. Lalah ngono kuwi sik renang. Jajal renang dari iso itu langsung jajal ning laut. Lalah ketut karo sing jenenge Allah. Ora iso renang dianyaran iso terus kelep. Kuwi termasuk syahid. Wa kali al-gharib iku alladzi wa yang tukang mati sapa alladzi bil ma'i fil ma'i ing dalem banyu bisa babi lawan sebabing mak. Sing dekne mati mergo utawa delalah ketono bencana banjir atau bencana tsunami atau liyo-liyone sing berkaitan dengan air. Syahidun iku mati syahid, lep iku termasuk mati syahid. Wasahibu dzatil jambi lan wong kang duweni lara lambung. Lambunge delalah lara rusak wisan lambunge. Sore-sore mencerna. Wa huwa tawi dzatil jambi iku warumun abuh harum tur kang panas.
rujukan anyar teko apa harun fil bisai ing dalem selaput al-mustaqtini kang ana jero lil a'lai kedue pira-pira iga wekas. Sing jero iga wekas iku jenenge napa lambung selaput sing ning ana jerone iga wekas. Di loro lambung iku syahidun mati syahid. Wal matunu lan wong kang kena pagebluk. Pagebluk ora goblok mboten. Gebluk ora goblok mboten, pagebluk iku wabah. Cara bahasa Indonesiane napa wabah. Adalah kena penyakit wabah. Misalkan flu utawa wabah sing bahaya lepra utawa wabah-wabah yang mencekam, yang menakutkan sampai menjadikan banyak orang meninggal dunia. Ai alladzi tegese wong yang tukang mati sapa alladzi fit tauni ing dalem pagebluk. Dikena penyakit taun. Kena pagebluk, kena wabah. Cara wingi ngono kuwi ya jenenge apa kuwi? Corona. Ngono kuwi termasuk kuwi apa karena penyakit sing jenenge penyakit taun. Iku syahidun mati syahid. Berikutnya wal hariku lan wong kang kobong. Delalah menunggu mek kobongan ra ngerti saking nikmate yang lere dulu. Nanti kepandang nanti dari mentingke lah menunggu termasuk apa-apa kobong, menunggu berarti termasuk apa? Syahid. Delalah menunggu orang kobong mergo gani. Tapi mergo lafaz, mergo lafaz dum do apa ngoten niku termasuk berarti urusan syahid. Bahwa utawi hari iku alladzi wong yahtariku kang kobong. Sapa alladzi binari dalem geni. Payamu tu nuli mati sapa alladzi iku syahidun syahid. Dene kobong. Kalau misalkan ngono kuwi masak, delalah gase berdos, berdosa, termasuk berarti kok nganti dari akhir sabdapin dan jalanane iki mati berarti termasuk apa syahid. Jadi dalam mati syahid itu sakiran. Wal mayyitu lan wong kang mati tahtal hadmi ing dalem ngisore kerobohan. Fathil ha'i kelawan diwaca fathai ha. Bi fathil ha'i kelawan diwaca fathai ha wa sukune dalilan sukune dal. Sohibul hadmi ku wong sing kerobohan, ketatap perkara sing atos, keberkan bangunan, delalah gempa bumi ngono kuwi. Misalkan dekne iki ngisor omah, keberkan bangunan omah. Kuwi termasuk sohibul hadmi. Bahwa ketatap perkara sing atos sing liyane. Kita tak mau minta buan ternyata kuwi. Ya ngono kuwi termasuk sohibul hadmi. Kuwi berarti termasuk sabi. Ada perkara sing atos, ya ora kudu omah. Sing atos iku ora sak pirang. Delalah ngono diguyon kancane waya udan plesetan. Nah, sirahe natap tembok. Nganti dadike sebabe denene mati. Kuwi berarti termasuk sohibul hadmi. Mati syahid mungkin model-model iki. Iku syahidun mati syahid. Haga utawi ikilah mayyitun tahtal hadmi wal ghariqu lan wong kang gelap iku idlam yang firra tatkalane nalikane orang melayu sapa haga bi anfusihima kelawan awak dhewe hadza walam yuhmila lan ora ninggalake sapa hadza at-tahaddura ing raksa. Dalam arti dia wis pasrah, wis ora ana jalan keluar. Memang betul-betul wis ora iso slamet. Fa in farata nuli lamun teko sapa hadza wal gharib fitahadduri dalam raksa. Hatta asoba sing ngenani buma ing hadza wal gharib apa dalika
dalika mangkono lahat ni kaluhur iku mau Fauna mongko utawi hada wal gharib iku asyane duraka karone. Dalam arti dia tidak mencari mati. Itu cerita nak golek mati. Ojo wedi mati ning ojo golek mati. Ojo dolenan geni. Lah nek dolenan geni ngono kuwi kok nganti ngobong ngawak mekingking ngono kuwi berarti kuwi ora termasuk syahid tapi malah apa asyia malah apa gosong ora sida mati syahid malah matine mati amin kaya meledakan diri pembunuh diri ora berjanji ini kok dinteni bidadari ning warga kok yo ngono nak ketemu gone enak ngono ki kok ora rasa kandak-kandake wong kok yo sing ngakon ki wis nglakoni dhisik sing ngongkon yo urung nglakoni kok ngongkon wong liya iki ngono kuwi berarti malah termasuk apa utawa maksiat tapi jajal-jajal Pak Montor buanter jajal ilmumu ngono lho Pak Montor buanter ana-ana tok tabrake kowe ora tak tabrake tembok lha kuwi jenenge kowe PPK kuwi jenenge farot paroto iku maknane apa PPK sembrono kuwi berarti kowe golek mati nek ngono kuwi kuwi ora syahid tapi malah sami wal mar'atu lan wong wedok ala dimata kang mati sapa mar'ah anil wiladati saking kelahirake iki wong wedok iki ganjaran sing gedhe mergo apa wong kelahirake iku taruhane taruhane yo wong wedok makane ning kene wal mar'atu allati mata anil wiladat wong wedok sing mati sebab nglahirake iku juga termasuk syahid fi sabilillah siwal makul fi jihadi fi sabilillah iki ditong perkara iki sing ndadekake sebab ndekne mati syahid iku sawaun padha alqat utawi yen toh nibakake sapa mar'ah waladaha ing anake mar'ah utawa nibakake iki dalam arti alqal iku maknane nibakake maknane iki nglahirake wis metu anake wis metu amla utawa durung dalam arti durung alqat baik dia itu anake wis lahir utawa urung lahir kok nganti dekne ora ono dalam bentuk mati ini berarti termasuk ibu syahidun mati syahid iki pitung perkara sing dadekake sebabe wong iku iso mati syahid sing pertama apa iku wau makun lara bawa sing keloro apa gorek iku apa kalau yo mesti ning banyu kalau kok ning udara iki ora terus dari usaha ibu datil janbi wong sing lara bolang berikutnya makon wong sing kena apa pagek kageblung terus harik iku wong sing apa berikutnya sing nomor 6 apa sahibul hadni yang kerobohan atau terkena benda yang sangat keras sing terakhir wal mar'atu allati matat anil wiladah wong wedok sing mati sebab nglahirake bagian tetap minas syuhadai setengah saking pira-pira wong kang mati syahid sapa sahibus suli wong kang lara mules wetenge saking lorone beseren nganti nanti ora iso mentek wal ghoribu lan wong kang ngumbara utawa lelono ora maknane aneh iki dekne bersinggah kesana kemari ngumbara utawa lelono wasaibul kima lan wong sing lara panas ini termasuk ini juga termasuk bagian dari syahid fisabilillah waladihu lan wong sing dicokot ula lah dolan ndek obral
Kobra media bung, dan dilihat dia bung tenan dia kobra. Kowe ora pawang mulo jajal-jajal nganggo ulo kobra utawa ulo sing beracun. Ya iya nek tiru-tiru ngono kuwi sing wis ahli ngono kuwi. Kobra gedhe ngene diambung dulu. Lah awakmu tiru ora ana ilmune tenan akhire diambung tenan karo kobrane nganti melayang bisa nganti ilangnya. Wala tiru iki wong sing dicopot ulo. Wasariku langkung sing keseret waladzi langkung yaftarisu kang letak sapa alladzi yaftarisu kang letak hu ing alladzi apa asapu dewan akan pengen camping ning udahlah baru macam kuwi ora tandingane menungso. Jane lagi berakot karo macan. Awake dicapik-capik karo macan. Itu berarti termasuk ya tari suhu asap diletak utawa berakot. Utawa ketemu beruang ngoten niku. Utawa ketemu karo cewek ngono kuwi. Wajak ngoten niku ya nek memang babi hutan itu lebih besar dan lebih ganas. Lan mutarabdi lan wong sing glundung adalah kepeko. Itu cerita ini nak memang betul-betul tidak ada unsur kesengajaan. Nah ana unsur kesengajaan berarti malah apa? Asih gimana nih apa? Duraka. Adalah kek melaku ngono kuwi. Salkan ngono kuwi kek dingking utawa kek muncak ngono niku dalane ning turut apa perengan utawa ning turut juran. Dalane lunyu sisan, dalane ora patek safety, ora patek nganti tetep pleset akhire jegur tekan ngisor. Kuwi jenenge mutarodi, kuwi glundung iki termasuk apa sabu utawa kek penek angwit ngono kuwi, kek manen klopo adalah pijaane ra kuat terus denane glundung ngisor. Wal mayyutu lan wong sing mati ala firasyi ing atase leneke mayit bisa bilillahi krana merjuangake agamane Allah. Otomatis wal mayyutu ala firasyi iki wonge kudune netepi iman maring Gusti Allah. Ora tanda kutip angger wong sing mati ning lemeke dhewe utawa ning kasure dhewe. Tapi kudune memang betul-betul fi sabilillah. Dekne ora tepi iman maring Gusti Allah. Wal maqtulu lan wong sing dipateni dunamali krana bela bondone. Dunamali krana bela bondone maktul. Salkan awakmu dibegal karo wong, kok wani nglawan menang kondang. Kalah mati sahih bela bondone dhewe. Nek wani lawan ora wani ya wis. Ngono wae. Wal maqtulu dunamali kok misalkan awakmu meh dirampok karo wong ngoten niku lha kok lawan nak menang malah dadine kodang namane terkenal. Nek yo saiki yo keliru. Ayo kan saiki ngono kuwi sing dirampok malah didadike pelaku. Sing rampok malah didadike sebagai sasaran. Walik-walik padahal itu membela hartanya. Misalkan aku numpak motor ngoten niku. Pak motor ning nggon sepi badang karo wong. Motore nek dijaluk, awakmu kok wani nglawan iki berarti ku nak nalikane menang berarti jenengmu kondang. Nalikane kalah kok nganti mati iki berarti termasuk syahid. Audini yu utawa mbela agamane maktul. Audani utawa gedene maktul. Baik dia membela harta, membela agamanya, tetapi agama. Kalau dia sedaya urip ning daerah sing toleran untuk kita bebas memilih agama. Dan juga ada agama negara-negara sing sekuler ngoten niku.
bahkan sampai rakyatnya itu tidak diperbolehkan untuk memeluk yang namanya kepercayaan atau agama. Konangan beragama pasti akan dibunuh atau akan dipenjara. Dan itu kok bisa bela agama ini berarti termasuk di nenek mati syahid. Audamiyu atau getenge maktul, membela darahnya, membela harga dirinya. Wong kudu iso njogo harga diri kok dielek-elek. Ya kudu siap. Au ahli atau keluargane maktul. Utawa anake diganggu, bojone diganggu, keluargane diganggu. Ya kudu wani. Wal mayyitu lan wong kang mati. Fisijni. Zulman krana dianiaya. Berikutnya wong sing mati mergo dianiaya nganti beritane cara saiki kuncara iku viral. Kuncara iku napa viral. Nanti terkenal beritane misalkan ana wong difitnah sing ora semestine nganti dekne dihajar massa nganti ndadekke mati. Kuwi termasuk iskon krana rindu utawa bronto nek cara makna dhisik. Rindune iki memang betul-betul isok maring Gusti Allah, maring Nabi. Ora berontok mergo wong wedok utawa mergo wong wedok kedanan karo wong lanang utawa panggonane neraka. Wal mayyitu lan wong mati. Wa utawi mayit iku talibun wong kang nyuprih ilmu maring ilmu. Utawa ana wong sing golek ilmu dalalah nalikane ning panggonane ilmu iku ndekne mati. Kuwi berarti termasuk napa syahid. Wal mayyitu huwa talibun lil ilmi. Wong sing mati mergo golek ilmu. Lah kene pondok utawa ndelalake ndekne nuju ning panggonane ilmu utawa balik saka nuntut ilmu durung tekan panggonan tujuannya adalah mati. Berarti huwa talibun lil ilmi. Wal maqalatu dan maqalah al-asyiratu kang nomor 10. Ibu an Ibni Abbasin saking Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Hakun iku hak to nyoto alal aqili ngatasi wong kang duweni akal. Nah awak dhewe termasuk duweni akal ya kudune memahami iki. Ayah taro kami jentok milih sopo akil sab'an ing pitu minas sifat saking pira-pira sifat ala sab'atin ngalahake ngatasi pitu minas sifat saking pira-pira sifat. Nah awak dhewe ngaku duweni akal kudu iso milih pitung sifat iki ninggalake pitung sifat sing yang bertentangan. Alate yo sifat tuko bilu kang bandingi apa alati tilka sifati yang mengkonolah biro-biro sifat dalam arti yang membandingi. Al-Faqra yang milih fakir alal hina ngatasi suci. Yang pertama ini Al-Faqra alal hina milih fakir dibandingke apa suci. Mergo suci kaya hisabe saya akeh saya suwe. Ya, maknane dina niki apa? Suki bonutunya. Tapi sejatine innal dina bina nafsi. Sejatine suki kuwi suki ana panggonane ana ing ati. Nah, panggonane ana ing ati iki jenenge apa? Gelem trimo apa sing wis dadi dekane. Ruya riwayatake apa ana usune Nabi. Iku kala dawuh sapa Nabi al-faqru tawi wong fakir. Al-faqru tawi wong fakir iku syai'un celok utawa ala indah nasi ing dalem mungguhe menungso wa zainun lan perhiasan utawa pepais indah wahi ing dalem mungguhe Allah. Fakir melarat iku ning ngarsane menungso ketok ino Allah diremehke disepeleke ning ngarsane Gusti Allah kuwi zainun indah wa dadi wong mulya ning ngarsane Gusti Allah. Ning dengan syarat nek nalikane fakir kudu sabar.
Ora sadar ora iso ndadekake sababe dekne manggon ana susah. Rambayatake ing hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami. Kuliah diriwayatake pada mustune Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi, ya maksarul fuqara'i. Rombongane pira-pira wong kang fakir. Tur Nabi niku malah seneng kumpul karo sahabat-sahabat sing fakir-fakir niku seneng, kumpul biasa niku seneng. Lah kok zaman saiki kok malah nak wong fakir kok malah ora seneng. Berarti iku termasuk orang nyontoh Nabi seneng kumpul-kumpul karo wong fakir. Bahkan kumpul jejer karo wong fakir lungguh hawar bareng mawon puro. Nah saiki kula ya sedaya ya saiki aneh malah beda-beda. Kadang dalam bentuk resepsi undangan ngoten niku kok ana sing beda-bedake. Nah sing sugih-sugih ana panggonan VIP, ana undangan resmine diundangi ning hotel, diundangi ning panggonan sing luwih enak. Kuwi nak kanca-kancane sing sugih, dulur-dulure sing sugih, nek nak dulure sing fakir-fakir, sing larat-larat kira-kira diundangi apa ora ning ngono niku? Boten diundangi ya ning omah. Padahal rata-rata sing gelem jak rekoso, jak ngewangi, jak kangelan niku wong sugih apa wong fakir. Wong fakir ngono kok wani nyepele karo wong fakir. Wani nyepele men karo wong fakir. Ana acara ngono kuwi lho. Sing paling kangelan ngono kuwi kira-kira wong sugih apa wong fakir? Wong fakir sing ngewangi masak kuwi wong sugih apa wong fakir? Ngoten iku makane aja nyepele karo wong fakir. Dumone wong fakir iku mandi. Nek kula nate nerangke ngene iki rasane sing ngomong. Lah kula fakir ya ana ya ini ndonga kok ora mandi ndonga sugih kok ora lek ndang mandi. Mandine kuwi gawe ndongake wong liya. Ndongake wong liya. Lah makane Nabi niku kuwasane ra karuan, hebate ra karuan di antarane napa disenengi karo wong-wong fakir. Didongake karo sahabat-sahabate. Iku mula karo wong fakir. Dumane wong fakir kuwi mandi. Lah nek wong sugih sing mandi ya apa sedekah saling melengkapi. Sing sugih dungo ora kathek mandi, ngono kuwi sing mandi sedekah ning wong fakir dadi dungoke muga-muga rezekine saya lan lancar. Keluargane dadi ayem tentrem guyub rukun. Yo tenan keluargane sok guyub rukun niku. Mergo napa? Ora jaminan bondo sing akeh iku ndadekake keluarga yang tentrem boten jaminan. Akeh contoh ngoten niku omahe bodhe magrong-magrong. Apa-apa duwe. Ning omah kuwi kaya ning kuburan. Sepi nyanyak orang-orang bukan karo anak, orang-orang bukan karo keluarga. Ning omah mung gawe mampir apa panggonan urip dhewe. Omong ngono kuwi ra tau omahe sepi ngono niku. Mung kaya panggonan turu tok. Ora iya padha karo sing jenenge kuburan. Ora jaminan bondo akeh ngoten niku iso ndadekke anak sukses. Nyatane yo ana anak sing anake wong sugih ngono kuwi dipernahke karo wong tuane ya ora gelem. Dipernahke karo wong tuane kon kuliah, kon ngaji ngono ya ora gelem. Ngono kuwi yo sapirang ora jaminan bondo sing akeh pun ndadekke wong kuwi mulya mboten jaminan. Mulya apa ora iki ngarsane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dawe Nabi yang naksarul fuqara rombongane pira-pira wong fakir. Aku awe sapa sira kabeh Allah ing Allah arido ing ridho min kurubikum saking pira-pira atimu kabeh. Iki ayem-ayemane Nabi marang wong fakir, perintah Nabi marang wong fakir. Aku wa arido dalam bentuk kowe awe marang Gusti Allah kuwi ridho. Ridho kuwi apa? Nrimo seneng. Awake piye awake sedekah lho mangan kakelan kok kon sedekah. Pakaian dhewe ora duwe. Kok kon sedekah. Lha isone sedekah apa ridho berarti kudu iso napa nrimo. Nek iso nrimo kudu iso sabar. Talfaru mongko merkulih sapa sira kabeh
bisawa bifakrikum kelawan sebab ganjarane fakirmu kabeh. Wa ilalan lamun ora arido falam mongko ora salah. Nah kok ana wong fakir kuwi ora gelem rido, ora gelem nrimo, ora gelem sabar ya padha wae ora entuk ganjaran. Wong fakir iku urip ning donya ngono wis kok ganjaran. Ning dengan syarat kudu iso rido. Kula yen sedaya urip ning donya iki golek ridone Gusti Allah, ora golek ridone manungsa. Awak dhewe mboten golek ridone manungsa, wong manungsa ing sekitare kula jenengan sedaya wong liya meh nek piye meh kula piye mbok luweh. Wong awak dhewe tujuane maring Gusti Allah. Ora usah merduli komentare wong liya, sing penting ora nglanggar syariat. Wong cukup, wong liya meh muni piye kok tok tanggepi terus. Wong liya muni piye tok turuti terus ora ono rangungi. Misalkan ana wong bangun makhluk omah kok cat warnane koyo ngono, rapih, cat warnane abang. Oh, makhluk geni kok abang. Geni warna liya. Komentare wong dituruti, baru dilokke neh jate wis digenti, dikomentari meneh. Nuruti komentare wong kuwi ora ana rampunge. Ora ana rampunge ya yen saestu. Ala jenengan kowe montok janjane paleke iki apike nggo palek merek iki. Merek koyo ngono ya ora apik. Tenan tok genti ngono kuwi ana wong liya sing ngelokke neh. Lah, palek model ngono murah yo digenti sing rada apik, sing rada lah. Tok turuti terus ora ana rampunge. Ora ana rampunge saya. Jenengan nganggo sepatu kok model koyo ngono. Melek raka tuan, ora pantes dulu. Patu dikutuk muni cip ngono ki. Ngono kuwi terus awakmu ora trimo. Tok terus omonge wong. Komentare wong tok terus ngono ora rampung. Misalkan jenengan potong ngono kuwi lho. Ngono kuwi yo kadang ono sing ngomong apik, kadang yo ono sing ngomong ora apik, ono sing ngomong waduh, potong model koyo ngono. Waduh raka tuan. Ngono kuwi yo kok tok turuti terus ora ono rampung. Pun lakukan apa yang ingin kamu lakukan. Sing penting ora melanggar syariat. Ngomong piye mbok luweh. Rek ora ngurus apa ora melu urun melu komentar. Kudune sing pantes komentar ya sing melu apa ora melu urun melu rembug. Kuwi kurang gawean ngoten niku. Kurang gawean meneh sing dikomentari kok ya nglakon. Demen kangelan, ngangeli awake dhewe. Sak jenengan ngono kuwi bangun omah berang ngono kuwi. Wah pantes ngono kuwi kelawang kene pojo. Ben apa ben apik sawangane ning pojo. Ana wong sing komentar meneh, omah ki pantes lawang kene tengah. Tok ngono terus omah ra sido gedi komentari meter komentare wong liya. Omah ki janjane ki yo ditingkat. Omah kok gedeng ngono kuwi. Kok tok terus omah balik dan dadi. Sing penting iso diloni, ora usah perlu pijer komentari, pijer ngurusi komentare wong liya. Berikutnya wadhula atau pening al-faqr. Wadhula lan milih ino alal izzi ngalahake mulya. Milih uripe niku biasa mawon, ora usah banggake awake, ora usah mulyake awake. Ora usah golek kehormatan. Justru ketika mencari kehormatan berarti kamu memang belum terhormat. Ketika kamu mencari pengakuan berarti memang kamu belum diakui. Ora perlu mulyakno awake dhewe, sing mulyakno ben wong liya. Wong liya. Ben wong liya. Ora perlu kula njaluk sedaya kok nyai awake dhewe. Ndang nulis awake dhewe jenenge Kiai Haji lho. Kok keliru ngono kuwi. Sing ngono ben wong liya. Kula mboten nate semerep kabeh nulis asmane piyambak kok ditambahi Kiai Haji ngono niku mboten nate.
ngono kuwi sarutur waktu. Sing undang kiai ben wong liya, sing undang ustaz ben wong liya, aja ustaz-ustaz awake dhewe. Orang lain itu bisa menilai diri kita masing-masing. Kira-kira iki wis pantes apa Bismillahirrahmanirrahim. Riwayatake Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi, al-mukminu tayong mukmin. Alladzi dia wong yukhali tukang nyampuri sapa alladzi annasa ing manungsa. Bayas biru lan sabar sapa alladzi ala adzahum ing atase pilorone wong. Ala adzahum ing atase pilorone nas. Iku adzul luwih utama minal mukmin tinimbang wong mukmin. Alladzi la yukhalitu kang ora nyamburi sapa mukmin annasa ing manungsa wala yasbiru lan ora sabar sapa nas sapa mukmin ala adzahum ing atase pilorone nas. Iki dawuh Nabi sing kudu digawe pedomane kula njenengan sedaya. Wong mukmin sing gelem kumpul manungsa tur gelem sabar nampa komentare wong liya, cacatane wong liya, elek-elekane wong liya sing mitnah awake dhewe kok iso napa sabar. Iku afdhalu luwih utama minal mukminin tinimbang wong mukmin sing ora gelem kumpul manungsa tur ora sabar ngadepi cobaane nalikane kumpul karo manungsa. Mergo kumpul manungsa kuwi wis masalah. Wis masalah. Makane ning kene afdhalu minal mukmini alladzi la yukhalitu nasa. Dia menyendiri. Ora gelem kumpul karo wong. Uripe mung wiridan terus ning omah. Ora gelem metu omah, ora gelem kumpul seragam karo tanggane, ora gelem kumpul karo manungsa liyane. Ning nalikane dekne kumpul karo wong, dia omongi sithik ngono wis langsung mengkap-mengkap. Dilok wis sithik wis langsung ora trimo. Berarti dekne kuwi termasuk wala yasbiru ala adzahum, ora iso sabar atas komentare wong liya. Ora iso sabar atas pilorone wong liya. Kuwi isih luwih unggul dibandingno wong mukmin sing gelem kumpul manungsa liyane tur iso sabar ngadepi pilorone wong liya. Pilorone wong liya wis sak pirang-pirang. Iso berupa ucapan, iso berupa perbuatan, iso berupa fitnah, iso berupa diadu domba, iso berupa digibah, dicerita ngalor ngidul sing ora sebenere. Nalikane kula sedaya dicacat wong dielek-elek, ora usah dibales, cukup meneng. Engko malah nalikane kula sedaya ora terbukti melakukan atas apa yang dia ucapkan, ngomongane balik ning wong sing ngomong di. Bismillahirrahmanirrahim. Rawan riwayatake ing hadis sapa al-Imam Ahmad ya Imam Ahmad wal Bukhari lan Imam Bukhari. Iki garis bawah ini kok gawe cekelare kula supaya nih sabar ngadepi komentare wong liya, sabar ngadepi pilorone wong liya, sabar ngadepi grunekane wong liya, omongane wong liya sing ora sebenere. Al-mu'minu alladzi yukhalitu nasa wa yasbiru ala adzahum afdalu minal mu'mini alladzi la yukhalitu nasa wa la yasbiru ala adzahum. Berikutnya tawadhu'a lan anda pasor alal kibri ngalahake gumedhe utawa sombong. Tawadhu aja gumedhe aja sombong. Wong sombong kuwi mesti ora ono sing seneng. Riwayat kata Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu kala dawuh sapa Nabi, man utawi sapa wong iku tawadhu'a. Anda pasor sapa man. Takhusuan krono tunduk lillahi maring Allah. Rafa'a mongkong luhurake ing man sapa Allah Gusti Allah. Kok ana wong sing ngandhep pasor, ana wong sing tawadhu mergo ngluhurake Gusti Allah, menut maring perintah Gusti Allah, uripe bakal diluhurake. Derajate bakal diangkat dening Gusti Allah.
Tawadhu iku manggone ana ati. Sampai memunculkan kepada sikap diri kita. Tawadhu niku ana nggon-nggon. Nah, nih, tawadhu ana nggon-nggonane. Jangan sampai kita berkerudung tawadhu tapi aslinya mergo napa isin mergo minder. Lho kan alam ora isih tau mondok to kan. Iki ndelalah Mbah Kyai gerah mboten saged dugi kok yen jenengan niku saged mimpin tahlil. Wah, boten sing nglindungi mawon. Lho boten sinten mriki sing nanti mondok niku nggih jenengan kok yen jenengan niku monggo langsung mimpin tahlil. Mergo apa nalikane ning pondok wayah latihan tahlil ora tau mangkat mumet gaweane. Nalikane hadir ngono kok bingung iki kok piye. Dene tetep menjaga harga diri nek jatuh iki gua aturan. Nah aku kok nganti wani mimpin tahlil. Kuwi asline isin ning berkerudung karo sing jenenge tawadhu. Bedakan mana tawadhu, mana malu. Isin utawa apa minder. Kuwi minder ora tawadhu nang ngono kuwi. Lha kaya wayang ning pondok wayangno latihan ngono kuwi gaweane mesti iso salah iso nglakoni apa sulat bisa menghilangkan jejak dirinya sendiri. Kok bisa hilang nalikane wayang ngono kuwi. Ora nyatane kok seneng aku iki. Nak konangan iki sing buanter ngono kuwi kono dikene. Ilah aja. Al-Fatihah. Itu napa ora konangan ngono. Ora konangan. Apa dulu yang ngoten niku ning daerah jenengan ngoten niku. Ketika kita melihat ning daerah sing rame ngeten iki mungkin khotib itu banyak, tapi ketika di dalam pedesaan atau di pedalaman itu khotib yo mung sithik tok. Lha nek jenengan ngoten niku kan jenengan iki wis tau mondok. Mbok yo iki dibadali sing jatah khotib mboten saged dugi. Lah kudune nek sing ngiso yo kudu siap. Jenengan iku ditunjuk tidak mengajukan diri sendiri. Sing penting ngono kuwi aja ngejokke awake dhewe. Nek ditunjuk monggo. Nek ditunjuk yo kudu wani, aja ngejokke awake dhewe. Kayak Indonesia Abdul Qadir wayang bahili wakirin ayata soda wayata soda roh likir sadin nasi ilakan aktaruwahu ilmal qur'an siasatal muluki wa hikmatal ojo ngejokke awak nalikane awakmu kuwi urung duwe ilmu. Tapi nek ditunjuk ya kudu siap. Ojo ngejokke awak. Lah iki ndelok hotel mboten dugi nggih. Mbok kula makon sing khotbah lho kowe ngono kuwi sing jenenge apa saru kuwi berarti kowe ngejokke awak. Oh iki bayane mboten dugi nggih. Kula makon pundi sing dongani. Wong kula ki yo nak ngono ki rada mati sithik. Ngono kuwi jenenge apa wis saru ya akeh sak semono bisa saru. Aja ngejokke awake dhewe, tapi nak dikon yo aja minder, aja minder. Kudu apa wae. Bismillahirrahmanirrahim. Paman utawi sapa wonge iku tato wala sombong sombongan atau wala wi manane ndawake ya sombong. Ta'alunan krana ngagungake. Kok ana wong sombong delalah ngono kuwi ya diasorake dening Gusti Allah. Delalah apa sing disombongke iso entek ngono. Iso ilang delalah. Delalah yo mbok ilang colong, wong mbok ilang bangkrut utawa liya-liyane sing gageke sebabe kuwi sing apa disombongke iso dadi ilang. Wong sing pantes nyombongke apa wae iki mung Gusti Allah. Lalu amangka ngasorake ing man sapa Allah Gusti Allah. Bakal diasorake dening Gusti Allah. Dadi nganti-nganti aja seneng nyombongke diri berlebihan. Ruya diriwayatake ana hustune Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi, "Namin rajulin ora ana utawi wong lanang." Ya ta'al kang sombong sapa rajul.
Finasi ing dalem awak dhewe rajul. Wayah talulan gumedhe sapa rajul fimas yati ing dalem lumakune tanggon pelakune rajul. Ibu ilalakia kejaba ketemu sapa rajul Allah ing Allah. Wa huwa halil tawi Allah alaihi ngatasi rajul iku bangun zat kang bendu utawa duka. Kok ana wong urip ing donya iki sombong, banggake bondone, banggake dedeke, banggake raine, banggake nasabe berlebihan, sombong berlebihan. Sesuk ketemu Gusti Allah bakal dinesoni dening Gusti Allah. Sing kowe bagus ya aja sombong, sing awakmu ayu ya aja sombong. Aja ngecek, kabeh wong kuwi duwe kekurangane dhewe. Duwe kekurangane dhewe-dhewe, mungkin awakmu bagus, ning kowe dadakan tenaga ora pate kuat. Ya. Mungkin awakmu ora pate bagus, ning dhuwitmu sapirang. Ya. Mungkin awakmu rapate bagus, ya duwite rapate ono, ning awake sehate raka kuat. Lho apa lho ngoten niku lho. Mungkin awakmu bagus, duitmu sak pirang, tenagamu ya rasa sehat terus ning ana kekurangan. Apa kuwi apa ndelalah kuwi. Dulu kepringis ndelalah ketok sing didelok ora bagus, ora mbangir irunge, ora balak-balak mripate, ora putih kulite, sing didelok apa? Ya pancene manungsa ngono kuwi, perkara sing apik kuwi akeh mesti sing didelok apa eleke. Sing didelok ki eleke. Rai iki lho, tamat apa mbak-mbak ngono kuwi. Rai iki lho, wedene ra karuan. Ana jerawat siji ngono wae sing ketoke jerawate kaya irunge. Jerawate sing dipepesi terus didemek-demek. Saking rapedene nanti ditutupi. Kowe ora kok saking ngono niku. Raine luwih rondo, bathuke yo wong mripate yo gedhe, iso ndelok irunge yo iso gawe ambekan. Nek ana kukule siji ana jerawate siji kaya-kaya kok wis uripe kebak coba. Kaya-kaya isin ngono niku. Makane sebisa mungkin kula nyuwun sedaya aja nganti menyombongkan diri berlebihan. Mergo kabeh wong iku duwe kekurangane dhewe. Aku Gusti Allah inna wa yanzuru ila qulubikum wa la yanzuru ila ajsamikum wala suwarikum. Gusti Allah ki delok atine awake dhewe, ora delok dedeke, ora delok dhuwur cendeke, ora delok bentuk wajahe, ora delok bentuk rambute, ora delok bentuk fisike. Ning sing didelok napa ati. Orang riwayat dari hadis Sahih Ahmad Imam Ahmad wal Bukhari ulah Imam Bukhari wal Hakim ulah Imam Hakim. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.